kadya dara-dara miturut hanut sumarang mring Gusti dene sithik mimang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara ora narepan mring pra hati Pramoni wis ulun sembadani apa kang dadi panyuwunmu lan pamutahe Dewa Srani anggone kepengin Dewa Srani duweni idam-idaman sesandingan kelawan putri swarga Dahana ya kuwi Sidrasanala anak Bathara Brahma. Ing ripalungguhan iki pun ulun wis minangkani kang sarta nyembadani kabeh Pramoni. Duh matur nuwun Bu Kulun, paduka nek nuruti karep kula ngaten kok rumangsa kula, rumaos kula kok saya suwe saya ganteng, saya suwe kok saya ganteng. Ya ampun. Ampun pun mboten usah dipun penggalih, ampun dipikir Narada lunga ya ben, Narada minggat ya wis ben, ora usah dipikir. Isih akeh dewa-dewa sing pengen daftar ning rombongan kene. Kelangan dewa siji rapateken, pun mboten usah dipun pikir. Narada tiwas Narada ya ngelek-ngeleki rombongan. Tiwas leh keminter. Pun mboten usah ngelek-ngeleki rombongan, pun. Kelangan Narada pun mboten usah digubres, mboten usah dipun gagas. Rumangsane apa? Teng kayangan mriki ora ana wong pinter, ora enek wong bodho. Kabeh rata-rata. Nek sing minteri kok dikiplas mawon. Dewa model kaya ceret ngono kok. Cangkemmu muni piye mau? Cangkemmu muni piye? Mbok kira aku wis sadah ngono, Rumangsane aku wis sadah. Aku mbok lone dewa kaya ceret, kupingku sing krungu, kupingku sing tengen. Mbok kira sudarungan apa piye Narada? Mangsane bola-bali tak titeni lho. Kayangan nyangrene Betari Durga, hawane mesti kesruh, hawane mesti panas. Dasare Durga dewane begenggek. Aduh, ya ampun kula dilokne dewane begenggek paduka kok kendel mawon, paduka kok meneng mawon kados pundi mbok paduka menika bela dateng kula. Lah nyatane kowe genggek tenan ora? Nggih. Lah iya. Nek iya ya wis ora usah bengok-bengok. Ya ning sik rapet ya. Karo maos kula kok. Iya. Wis tak pinangkani pun mboten usah gagas Narada. Lunga ya ben lunga. Seragame kok ninggal. Nggih lho. Kabeh kuwi ndak lakoni awit saka gedene rasa tresnaku marang jeneng kita Pramoni kang sarta tresnaku marang putra ulun Tunggul Malaya ya kuwi si Dewa Srani. Inggih ngaturaken ageng panuwun dene semanten sik katresnan paduka dumateng bojo kaliyan anak. Ya padha-padha Durga padha-padha. Tegese ing ripalungguhan sak mengko kewajiban ulun wis rampung. Ya kuwi kewajibanku mung perintah marang Bathara Brahma kinen misahke katresnane Janaka kelawan anake wadon ya kuwi Sidrasanala. Mungguh lelakon sak banjure tak borongake sak wutuhe marang jeneng kita Pramoni. Inggih, matur nuwun Bu Kulun. Kewajiban paduka sampun rampung, paduka sampun gelem, paduka sampun kersa perintah dhateng Bathara Brahma kinen misahaken katresnanipun Janaka kaliyan Pudrasanala. Kula ngaturaken panuwun. Lelakon selajengipun Durga ingkang badhe ngrampungaken dedamel. Nganggo cara apa? Nganggo srana kang ngendi Durga bakal ngrampungake perkara iki? Duh Bu Kulun. Senadyan kewajiban paduka sampun rampung nanging kula Batari Durga nggih Batari Pramoni taksih jubriya
Maksih Jubriya sajroning ati kula. Apa bener-bener Bathara Brahma tega anggone bakal megati katresnane anake wedok ya kuwi Sidrasanala kalian satriya panengah Pandhawa pun Janaka. Isih Jubriya rasaning atimu. Nuwun inggih lakar kados mekaten. Pramila ing ripalenggan samangke kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe dombani lakune Bathara Brahma saking katebian. Kula badhe tututi lampahipun Bathara Brahma apa pancen bener-bener mentala megati katresnane anak wedok Sidrasanala karo si Janaka. Mangkono Durga. Nuwun inggih lakar kasinggihan ya yen pancen mangkono aja ninggal duga kelawan prayitna bebarengan kelawan lintang alian. Muga-muga gegayuhane Durga lan si Dewasrani bisa kasembadan anggone Ratu Tunggul Malaya. Si Dewasrani bakal dedhaopan kelawan putri swarga Dahana, widodari swarga Dahana ya kuwi si Dewi Dresanala Durga. Lintang alian kumangat kancan tumak ratap mulat rerengan ning langit. Lintang alian kumangat kancan tumak ratap mulat rerengan ning langit. Lintang alian kumangat kancan tumak ratap mulat rerengan ning langit. Ngasor lan pacaring Nimas Ayu pujaning son Yen talas samba kadang turut
ora ana wong wadon kang kuwawa njirep arasaku kejaba mung sliramu wong ayu Dresanala. Yayi, jejimating Tilamsari. Tambanono brantanipun Kakang Dewasrani. Dresanala. Mara madhepapun Kakang jogawe jiwa Wiwit pucuk rambut nganti jempol suku babar pisan ora ana getek cirine wong ayu. Kalamun sliramu dadi garwane Dewasrani ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba ana kasur babut. Rikala atiku peteng dedet lelimengan amung esemu sing bisa madani atiku. Cahyaning rembulan surem sorote ing mungsuh kelawan kasulistianing warnamu. Dresanala madhep mrene senadyan mung sakliraman wong manis sarta duwa kang nandang tresna pun ingsun kanthi saresmi. Dresanala memani ing kalbu jejantung ing ati. Kowe aja lunga. Kowe aja ninggal aku ya Dresanala. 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 Kok mati aku. Kanjeng Ibu. Palugon laguning lekas Lukita lino tinggi hitung Patung kadarang hamamang memangun manah rahayu hayu ana tanah golong gumolong manaduka ya jagat ya dewa ya Bathara tobat ora sisip sing dadi panduluku. Iki anakku bocah bagus, putraku bocah bergas Dewasrani. Nuwun dawuh wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga, Kanjeng Ibu Bathari Pramonyami Jikeng putra tunggul Malaya kula pun Dewasrani. Dewasrani, aja susah sing dadi rasamu. Aja sedih sing dadi pamikirmu. Pun ibu wis ndungkap apa sing ndok kepinginake. Ya kuwi anggonmu duweni pengajap sesandingan kelawan atmajane Bathara Brahma, widodari saka kahyangan swarga dahana kang sesilie Dewi Dresanala. Nun inggih pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu. Jernyatanipun
jernyatanipun sampun wola-wali ingkang putrapun Dewasrani mutah dumateng Kanjeng Ibu Pramoni supados saged ndhawuhaken Kang Putra kaliyan widodari swarga dahana senadyan to jagat sampun mulat bawana sampun priksa bumi ugi nyekseni mbok menawi Dresanala menika sampun kawengku ing kakung nuwun inggih satriya Madukara akekasih Janaka nanging Kanjeng Ibu nanging penggalih kula mboten kenging dipun selaki mbok menawi ingkang kula tresnani mboten sanes muhung namung pun Yayi Dresanala Kanjeng Ibu Dewasrani apa wis kepara madhep Kang sarta mantep anggonmu nandhukake rasa tresna marang bocah swarga dahana nggih Kanjeng Ibu tresna kula kaliyan Yayi Dresanala kandhas lair terusing batin katresnan kula sampun hambalung sungsum ibarat wanita sak jagat menika digelar mboten saged ingkang kuwawi hanandingi kasulistyaning warni pun Yayi Dewi Dresanala Dresanala niku disawang saka kadohan Demes disawang saka cedhak ya pantes ngandhang kebayaan ya ayu lugasan malah sangsaya ngayemne ati menika Yayi Dresanala wiwit pucuk rambut ngantos di jempol sikil babar pisan boten wonten cacatipun rambut ngembang bakung marakyati bingung mripat damar kanginan nuwuhke rasa kasmaran lambene manggis karengat yen pinuju mesem angu jiwat payudara wewek ning kathok marake sesek lha niku lho pah jan sempurna nganti kaya ngono kuwi njis Kanjeng Ibu njis kepara kula sampun sumpah Dewasrani sampun patemboyo menawi kula wurung menawi kula batal menawi kula gagar wirang hamba bar wirang daup kaliyan Yayi Dresanala langkung prayogi badhe kula entengaken pejah kula Kanjeng Ibu Sotyaning sun Gusti walasa tasih kaswasih margiyuh lara asmara arang-urang ugung mangareng aja mopo rasamu cah bagus pun ibu wis budidaya satemah iki wis ana tronteng-tronteng pepadang tumrap lelakonmu ingkang dipun kersakaken Kanjeng Ibu kadosa pundi pun ibu wis mutah marang bapakmu Pukulun Manikmaya supaya kersa merintah marang Bathara Brahma kinen megatke katresnane anake Dresanala kelawan satriya panengah Pandhawa Pukulun Manikmaya minangkani apa sing dadi pamutahmu nggir kepara dina sakmengko Bathara Brahma wis budhal tumuju ana kahyangan swarga dahana saperlu megatke katresnane Janaka lan Dresanala lan nundung Janaka saka kahyangan swarga dahana wiladalah syukur bagi jumurung ngaturaken agenging panuwun Kanjeng Ibu
dene ageng sekatresnan paduka mring ingkang putra ingkang sampun budidayaaken murid panjangkaning katresnan kula saged kasembadan. Iya kula Dewa Srani. Kabeh iki mung saka rasa tresnanipun ibu kelawan jeneng kita Dewa Srani. Nanging ing ripalungguhan iki aja ninggal marang pengati-ati. Pun ibu isih jubriya marang Bathara Brahma. Apa pancen bener-bener tega megatke katresnane atmajane kelawan satriya Madukara si Janaka mula dina samengko? Kula dina sakmengko pun ibu bakal ndombani apa sing dadi lakune Bathara Brahma mring kahyangan swarga dahana. Jeneng kita Dewa Srani uga sisan melu kelawan lakune pun ibu. Mengko yen Janaka wis kelakon lunga saka kahyangan swarga dahana, Dresanala enggal pondo ngenyemot mring negaramu tunggul Malaya Dewa Srani. Trawaca dawuh pangandika paduka Kanjeng Ibu, Kang putra namung mangestuaken dawuh. Kowe Pinjongkala ratu saka negara Parang Lembang kawula wonten dawuh Sang Tandya Bathari Hamiji dhumateng kula pun Prabu Pinjongkala. Ing ripalungguhan sakmengko kirapna wadyabala saka negara tunggul Malaya. Mbok menawa iki mengko ana bobol barating lelakon. Ana sing ora narimake pegate si Janaka kelawan Dresanala. Kowe sak wadyabalamu negara tunggul Malaya kudu jumangkah, kudu kumrembyah. Sendika ngestaken dawuh Sang Tandya Bathari. Wadyabala kajiman miang baju barat aja nganti keri, dikanthi kabeh. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir. Ayo enggal lon-lonan lumaku ana kahyangan swarga dahana. Budha dina iki. Umrekang bala lumares Bunda aling wadya puspa warna kusanate saking prawadya abrabusana nira swarane rame kumuro indo ombake samudra
Wah. Maju. Yo. Hey. Yo. As. Ah. Oi. Lolo.
maju, maju. Yo, maju, yo.
Ayo suwe ora metu iki. Ayo budal yo. Budal nonton wayang ning Pengkol ayo. Ayo, kancane dijak kabeh. Asoy, asoy. Ayo. Sego kupat, sego liwet, ora liwat andum selamat budal yo. Budal. Budal. Sego kupat, sego liwet, ora liwat andum selamat. Tuku dawet sak cendole katoke ngapret ketok anu. Botol, botole. Ketok Pengkole. Hati. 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 Enak. Nyenengne cah cilik-cilik iki. Jaipong. Oh, do budal kabeh yo. Wet. Allahu Akbar. Jimo iso adan.
Mbak Renjel. Disiapkan, siap gerak. Siap gerak. Siap gerak ngono, ya. Siap, gerak. Yo, lencang depan gerak. Lencang depan, gerak. Limbuan sik nggih.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Amma ba'du leren luwih dhisik ya ana anakku sing tak tresnani Limbu. Ngono ya, Mak. Leren dhisik unjal ambekan ora ketanggur sak kemperangan. Ngaturke apa ta wigatine aku karo anakku Limbu tinimbalan sowan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Iya. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan kang maneka warna. Ayo bengi iki anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen, ayo bareng-bareng ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Iya. Syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting yang patut untuk diprioritaskan. Pancen bener kaya mangkono no. Ngono. Iya. Merga ya saka berkah Kang Sarta kenikmatane becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Moga tanpa nikmating pangeran awake dhewe aku karo anakku Limbuk bengi iki bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki dalam untean benang merah dalam memperingati apa, Mak? Adicarane bengi iki apa kok katon leh gayeng gumarenggeng wiwit sore. Iki ngene ya, Nak. Adicarane bengi iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi kejaba mung bersih dusun. Oh, bersih dusun. Bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan ingkang lenggah ana ing dusun Pengkol Desa Ngrami. Ngono. Bersih dusun sing dadi acarane. Bersih dusun sing dadi acarane. Ngono. Apa meneh jernyatane iki wis agenda tiap rutin tiap tahun kok no. Oh, agenda rutin tiap tahun. Mesti ngenekake adicara wayangan, mesti gelar-gelir, mesti gantung gong. Kapara nyata pancen bener no. Oh iya, aku arep takon marang Biyung, takon babakan apa no? Jernyatane anakmu Limbuk iki isih enom. Durung jembar sing dadi pengalamane, durung adoh sing dadi dolane, serawunge yo isih akeh Biyung tinimbang aku. Takon babakan apa? Sakjane adicara bersih dusun, adicara nyadran, sedekah bumi. Siji-siji wong eleh ngarani. Yang intinya mengucapkan syukur. Iki janjane adicara kaya ngene iki jane bertentangan karo agama apa ora to, Mak? Ngene ya no anakku Limbuk piye? Adicara bersih dusun utawa nyadran kaya bengi iki mujudake budaya. Oh, budaya. Iki dudu ajaran agama ning iki budaya. Oh, ngono. Dadi kudu pilah ing antarane agama lan budaya. Oh, ngono. Kudu pilah ing antaraning agama lan budaya. Nek agama kuwi jenenge wae wis ngarani A karo gama. A kuwi ora, gama kuwi rusak. Sapa wonge sing ngrasuk agama sayektine ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Ngono ya, Mak. Iya. Lah banjur bedane karo budaya. Budaya kuwi budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Oh, budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Pancen bener kaya mangkono. Dadi budaya kuwi beda karo agama. Contone ya kaya nyadran adicara bengi iki. Iki budayane wong Jawa, iki budayane wong Nuswantara, tinggalane para leluhur-leluhur. Oh, ngono. Para pepunden-pepunden sing babat dusun, babat desa. Sing wis jinempono ing angin cinandi ing ngawiyat. Awake dhewe selaku menjadi generasi peneruse, ya. Tidak berkewajiban untuk apa-apa tapi berkewajiban untuk melanjutkan. Oh, melanjutkan.
nguri-uri Kang Sarta ngurip-urip wujude tradisi peninggalane para pepunden kang wis ditinggalke marang awake dhewe selaku dadi wong Jawa, selaku dadi wong Nuswantara. Ngono mak. Pancene bener. Iya. Lah banjur biyen kae beberapa tahun yang lalu ana sing kandha. Ana sing kandha piye? Ya kuwi wayang kuwi haram, wayang kuwi musyrik. Kuwi nek menurut gagasane Biyung piye? Kabeh kuwi gumantung karo niate no. Oh, kabeh kuwi gumantung karo niate. Iya. Ternyatane para wali biyen, nalikane nyebarke utawa nyiarke agama Islam ana ing bumi Nuswantara, kuwi ora mantra-mantra ora langsung dakwah secara mloho, secara instan. Oh ngono. Nanging menggunakan ya kuwi wujude media budaya. Mediane salah satune ya kuwi wayang Kang Sarta gamelan. Oh ngono. Wayang karo gamelan sing wis dadi budayane wong Jawa, malah dadi sarana, malah dadi pirantine para wali-wali biyen anggone nyiarke agama Islam ana bumi Nuswantara. Wayang ki mung budaya ki mung alat sarana piranti. Dadi balik maneh, apa-apa ki gumantung karo niate, inamal a'malu biniyat. Iya. Nek wong nonton wayang nawaitu usoline budal tekan ngomah. Kuwi arep nonton wayang, arep ya kuwi ngrungokne pituture ana ing lakon wayang. Pitutur-pitutur becik diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Tak kira kuwi ora enek eleke, tak kira kuwi ora ana harame. Oh ngono. Lah sing dadi haram nawaitu usoline budal tekan ngomah, arep nonton wayang ora ngematke critane, ora ngematne pituture, ning wit sore nganti isuk sing dipentelengi sindene. Lah iki lho. Oh ngono. Sing marai haram ngono kuwi. Ya ta nek mentelengi sinden terus sakedepan terus batin, ya Allah ngaturaken panuwun paduka nyiptakaken umat paduka yang ayune kados makaten. Nek ngono kuwi ora ana masalahe, ora ana probleme, ora ana harame. Sing marai haram nek mentelengi sinden terus batin, bah sinden ki kok menturmen to. Kayak upama tak kumpono piye lagi lho, kumpone iki lho sing haram iki kumpone. Oh ngono. Dadi apa-apa ki gumantung niate. Iya, tanpa beda karo para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Pengkol. Iya, bengi iki ing lair Angudi Karya, ing batin hangesti Gusti. Ketoke wayangan, ketoke seneng-seneng, ning batine ngeleki dusune. Nirakati dusune. Muga-muga dusun Pengkol tahun-tahun ke depan akan menjadi dusun sing maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin Allahumma. Amin ya robbal alamin. Mula wis sak pantese, wis sak trepe. Aku karo kowe anakku Limbuk ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Ngaturke terima kasih yang sangat banyak. Pancen kaya mengkono kunjuk marang sapa wae, Mak. Angka setunggal nuwun inggih menika kunjuk dumateng pepunden kula Bapak Kasun, Bapak Suyono. Sumrambahipun Bapak Ketua Panitia, Bapak Sukardi. Biyen kae sak rombongan rawuh ana gubuke awake dhewe. Oh ngono. Kepara malah wis janji no. Oh wis janji. Yen pendak tahun dusun Pengkol arep nekakne nanggap dalang akbar. Oh ngono. Wis janji. Pak Kasun wis janji, Pak Ketua Panitia wis janji. Janji kuwi nek ora ditepati, nek nganti tahun ngarep ora nekakne awake dhewe nek enek celorot ijo tekan kulon aku ora melu-melu no. Oh iya. Apa kuwi wong mikul suket lha ngono lho. Iya, ora wis apa wis merdeka wae no. Iya. Ning awake dhewe sowan rene wis marambah ping pindho iki. Oh, kedua kalinya. Tegese ora pedhot anggone nyambung tali paseduluran, ora pedhot anggone ngeraketke talining paseduluran karo para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Pengkol. Wah ya. Ya, Mak. Cekak aos wae Biyung arep ndongake apa dumateng para warga dusun Pengkol kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ya kuwi nyadran utawa bersih dusun. Dongaku Mbah Nyumili no. Oh ngono.
Muga-muga sak rampunge seluruh adicara rangkaian adicara bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Pengkol. Dusun Pengkol dadi dusun sing baldatun thayyibatun warupun gofur. Gemah ripah lo jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Aku arep buka apa bingung. Ini kan Mas Andra kelangan ngeng aku. Caca ngowen. Iya. Eman. Yuk.
Gelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube ya kuwi Asta Brata Media. Oh, Asta Brata Media. Dadi sing keparang mirsani, heeh, ora mung penonton kang mapan ana ing lokasi utawa TKP. Oh ngono. Ning kepara dipirsani para sutresna budaya, pecinta wayang kulit utamane ya kuwi pengikut setia Sanggar Seni Asta Brata kabeh melu mirsani uyung-uyung anyeng kuyung jurung donga kanggo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Pingkol kang wis kasembadan ngadani adicara bersih dusun no. Oh ngono ya Mak. Iya mau uga kaya adat saben mau awan wis kagelar wayang kulit. Oh ngono. Saka adik-adik dalang Sanggar Seni Tunjung Seta yen ora kleru. Mau awan wayangane wis dadi adat istiadat nek kene iki wayangane awan bengi. Awan bengi pedotan no. Oh iya. Ya. Oh dadi awan mau wis kagelar adik-adik dalang kecil, generasi penerus kanggo melanjutkan seni wayang kulit ana ing laladan Kabupaten Nganjuk. Akeh ya Mak, akeh adik-adik dalang sak ngisorku sing umure, sak ngisorku sing semangat dalam nguri-nguri kang sarta ngurip-urip budaya, utamane gelem nyinaoni babakan ilmu pedalangan. Wo ngono. Ning aku bola-bali nek ketemu karo adik-adikku dalang mesti tak wanti-wanti no. Tak wanti-wanti senadyan aku ya isih tarap belajar, ning aku mewanti-wanti karo adik-adikku dalang. Sing mapan wabil khusus ana laladan Nganjuk. Wis belajar dalang sing tenanan, diudi tenanan, belajar sing serius. Aja kenal karo dunia pacaran dhisik no. Oh ngono. Aja kenal karo dunia wanita sik wis ngrusak karir no. Oh ngono. Contonan Mas Trip iki. Iya. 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 24 tahun urung tahu mengenal wanita no. Oh iya. Iya. Iya ya Mak. Bengi iki sowan komplit. Ning ayo sadurunge ngaturke pemeriah kang sarta bintang tamu. Iki oke banget no. Iya. Ning kanggo salam pambuka ya muka dimah. Ya kuwi ngaturke tetembangan diwalik larase Slendro, ya kuwi ngaturke tetembangan sing ana gandeng cenenge karo agama. Oh ngono. Apa? Pepiling didhisikne no. Oh ngono ya Mak. Dadi karben ngrumangsani warga masyarakat ana ing dusun Pingkol senadyan gelem nguri-nguri budaya ning agamane ora ditinggal. Oh ngono. Wong Pingkol iki anu kok no kusuk-kusuk ana. Iya, kusuk-kusuk. Adan dhuwur napa ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Warga Pingkol geruduk ning sawah. Oh iya. Ning masjid. Lah ya mesti ngampiri kancane ning sawah dijak ning masjid salat jamaah. Oh iya. Iya. Dibawani ya. Dandang gula karya besar Ki Haji Anom Surata. Iya. Monggo dipun sarirani dening Mas Herulinanta. Maka pepiling dipun riyenaken Mas. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke aja padha ditinggalke. Rukun Islam aja nganti tinggal. Lanjut. Rukun Islam niku
sahadate kang angka siji syahadate angka siji syahadat Gustine kang sarta syahadat Rasule iya terus kang angka loro salat dene kang telu angka tigane napa Mas Heru Ramadan nindakne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji nek gangsal perkawis rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame kados pundi Mas Heru rukun Islam sampurna rukun Islame sampurna ya kanggo salam mukadimah ya kuwi pepilin diaturke luwih dhisik sadurunge ngaturke para bintang tamu ya nok ngono monggo karya besar Ki Haji Anom Surata monggo pepilin dados yo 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 Yuk. sabar lan tawakal
sayang diketake tiga ungkap magrib lan misa jangkepe rayakan ditambah salat sunahe Jono iku perintah agama ning donya mung